Ini lho, lampu ini saya ngomong. Jangan lupa ditonton dan di subscribe. DJ Terry in the house music. Special perform. Dan ini mesin gas. Oke. Gas. Kayaknya apa tuh lebih langsung? Lebih kan lu? Gulungan kan enak tuh? Ah, iya lagi. Terus dikerjanya sekolah sih kalau langsung coba guys rusak kabeh ini ngono kuwi sing ngladet sapa ae jebol ya aku nampa dadi karo jebol 300 kerjane sekolah kita yang ngono jangan lupa ditonton dan di subscribe guys. Ngarepmu. Jangan lupa ditonton dan di-subscribe. Engko lek oleh duit sapa sing mangan? Ya awake dhewe kabeh. Sombong amat. Ora kocul kok ya ora bagian, Pak. Saiki kok jaman saiki kok. Masuk ayo. Iki tak adi kok. Jaluk urung HP-ne. Urung ora nggih subscribe kok. Apa? HP. Jangan lupa ditonton dan disubscribe. Guys. Kabeh wae diuber, guys. Ajur. Usah wong edan iki susah. Ora edan ora aku ora keduman kok. Kewek channel remuk kabeh, guys. Kontone diuber. Aku yo ora nawakne sing nawani kowe-kowe. Kelar grisinen. Ora kok minter kowe iki ora. Motor gas iki wis modar saman gas. Nek ngene barang silat ya wae ning arepe sing duwe remuk panggan. Kan nunggu. Kan nunggu. Sing jeput ke ya aku kehilangan 300 kok. Halo Mas Prali sing nyus sapa jare? Oh ngono. Yo, sing kena jeput ya aku. Paman. Lah kira aku. Paman opo? Kita hitung anak juga. Ini video aku udah setelah guys. Yang di Lombok, suaranya ini apa lah Wilan. Aku subscribe dong, anu. Oh, jangan subscribe kita, bayar dong. Orang kok ditoy. Jangan lupa ditonton dan di subscribe. Rakeso. Ini loh, lampu ini saya ngomong. Jangan lupa ditonton dan di subscribe. Bro, no. Bro. Rojo ben ora kuwi wis ganteng e pol. Aduh. Oh, tonggane kurang anu mu. Apane? Kuwi segrun dhuwur kuwi. Wis tonggane iki lho, sik tak tak gawe arep sesuk. Gila ya. Oke, mesinnya si Pirelli, guys. Saparelli. Kok jancuk? Jerman punya. Jerman mana bro? Eh? Itali. Itali lah. Oh, Itali, guys. Lali, guys. Itali, Mas. Itali, guys. Iki kira-kira timbrone kan nunggu ngenteni, guys. Jam ini ngono. Nakal, guys. Wes lah iki remon. Kan ngicari Ciparelli, guys. Pokoknya janji sih bagian bodol kayak ngene kan 200. Bagian nyambung per nyambung per pengeditan neneng aku jalan naik kan ngene apa.
Sisi tok eh dosi ya lecek. Lha kuwi lho ketna to. Ketna to syuting kan kuwi lho. Lere ta wong ora nggo dhewe ngono kuwi sapa sing akon? Joni Jon ewangane iki lebron garis e. Ewangan bengedone iki. Iki sak mainan kayak dasar ya wis oleh apa-apa wis jebol ya wis lah. Heeh. Sembuh lah. Tapi iki lho ngetno Mas. Iki ya lek tuku ya tuku ya amoh dijanjani dienggo ya urung ya wis kadol ning wong liyan neh remuk. Loro iki asine sama. Baca. Loro-loro disaman. Repes aku ya. Loncong ke yang mentolong arah bature. Loncong ke yang mentolong arah bature. Ambene ngene iki nang omah bojone nggur mocak, mocak. Aku jijik. Aku jijik sama Mas. Aku jijik, aku benci. Gua go suki ti. Gua don go. Ora apa. Kok ora iki ora iman iki pangan anak bojo. Ora kok ngono. Wong-wong kuwi lek aku ora kadang muni seben tak rekam meter sapu sendiri kok kowe diwaca bojoku ben takut takut iya sing